Didukno sih ya. Dek sikil kadung gantung gak didukno. Tunggu. Wah, ya apa iki? Tari pose iki rek. Si akeh penggawean iki. Cula-culi. Kon niku lapari. Kon niku. Kono wong jane ngedung kok dipenggak sih kon niku. Gak dipenggak maneh seakan-akan dunia diajuli kon kuasai dhewe. Aduh. Kon mari ngono omonganmu. Lah kalau kepingin sih. Iki rakyatku arek, ngono rekaman maneh kon. Dari arek-arek iki mang gilir aku. Gilir aku apa gilir aku kok? Aja gegeran lho kon lho. Perkara gending jula-juli ae engko marahi medhot seduluran lho. Lho, sakarepmu. Kon kepingin ngeten sih? Lho sajane aku kepingin. Ayo donga. Sik, coba pose pira? Heh? Nyuro ta Delok nyono. pose lho, pos endi ngono pos perapatan iki kok tak pertelon. Lho, pos gending iki lho. Sangano pos hansip. Di radio aku dengar sokran akeh utange. Go. Wis ri terus mulai kon. Wis aja kon terus ri. Lah apa iki? Wong julak-juli kok di radio. Iki julak-juli. Julak-juli, ana julak-juli gak iso aku. Ayo julak-juli lek digomblo iku kon iku. Wis sepurane ya. Oh, kene paling jalaki pos maneh iki engko. Gak apa-apa saiki dinese kono. Kan balik kan mulai kono. Iya iya. Kono. Ngomong anakmu kono. Kon niku ganggu tok ae. Ayo gendar telu iku dalan. Gimana lho, Rek? Ketemu lagi dengan pacarku yang lama pergi. Dasar cantik potongan seksi, pergi ke pasar ngutil terasi. Memang pacarku tak tahu diri. Sablak leleken pacul, halah halah halah, cabang bajul. Sing dadi bajul merengut ae. Nek aku ndelok yo lak pelajar kita, pemuda-pemudi kawan pramuka, sregep menabung urip sederhana, masa depane bisa terarah. Masa depan harapan bangsa, semangate pelajar kita. Sangune sekolah dur padha tabungno, daripada diamburno sing tanpa guna. Mulane anak semono uga pituture wong tuwa kabeh rungokno, sebab pendidikan sing luwih utama. Sebagian daerah sing dadi sasaran gak setitik sing dadi korban, korban donya akeh sing ilang. Bapak pejabat rak turun tangan melu ninjo daerah banjiran. Aprilan rakyat ngajakno penapungan, bantu sandang pangan lan obat-obatan. Sebab udane dur terus-terusan, awan bengi gak bisa terang. Bojonegoro Tuban sampe keleman, suwe-suwe banyune ngelumpuk no daerah Lamongan. Penduduk ngungsi sak parang-parang, ngalor ngidul golek panggonan sing aman. Bengi gak turu awan gak mangan, delok wakul kosong dinggoni tikus lesetan. Bantere banyu sampe jebolno tembok, susahe wong tani lanang lan wedok. Sawahe banjir sampe gak bisa nandur lombok, sing paling untung wong golek padha. Para ibu-ibu jeret tangise, gak mikir donya perlu goleki anake. Budal ngungsi saking gugupe, gendong bayine keliru kucinge. Cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun ngapura. Taban model-modelan. Wedung seporo sami jerit. Iku mang kidungan jaman biyen iki. Kidungan jaman biyen ate ketuk-ketuk lombo. Tapi untunge sing ngedung mang ya bener ya, Wan. Kok ngetut tabon tambah ngoncok kae gak karuan iki. Tapi wong nyambut gawe, direwangi ngene perlu ngingoni anak maratuwa. Tapi masih ngene tanggapane ya akeh. Tanggapan kok sing dipilih ke pabrik gula to. Telung pabrik oleh bagian gula terus. Enak, pabrik gula iki nek nanggap terus, gak iso tuku gula wis. Ana daya suguhi wedang gula, gula gak tuku. Iki kari rong pabrik jangan nanggap iki. Jember ae Probolinggo. Sopo mlakune gedewang-gedewang rek. Wah, konco lawas iki. Iya, sokran. Kebeneran. Lho, kebeneran apa? Jane ngono ya kabeh konsultasi. Waduh, kok melip omong bener? Lho, gak mesti ki apa sih kon? Dadi apa meneh? Lho, dadi menungso. Masa kabeh dadi raja kaya? Wis terang omong peno kok niku lak repot ta. Ana kanca pinter jare keminter. Mamula senajan sekolahmu iki tamat teko SD, iya iya. Kon kudu maca kamus. Waduh. Peno ngerti kamus barang. Lho, tuku kamus iki lho. Kamus apa? Karangane Empu Gandring lho. Karangane Empu Gandring iku isine apa? Isine dukun bayi lho. Apa niku? Ana kanca guneman lak wis lumayan lah timbangan. Iya, iya. Anane wong pinter iki lak teko pergaulan. Pergaulan. Gak beda ambek beras. Beras. Gabah isane dadi beras. Beras diapakno? Di ayo dikemah. Diapakno? Dikemah. 100. Ditutu goblok. Lah iya. Kon kemana dadi jaran kepang melian. Lho iku lho diselep-selep. Iya diselem. Paling nek dipikir ya. Iya. Menungso iku pancen melalui proses. Waduh. Bingung maneh kon. Sampai proses ngene. Proses merubah acara ngono lho. Proses iya apa? Mulai cilik. Terus dewasa. Dewasa, tuwek, elek, mewek, terus gegerendeng dengkek. Terus apa nih gak matek? Paling gak matek. Lah iya. Aku sik beli kan dodol kacamata. Lah pernah iku kacamata kira-kira penodol, lek mlaku lak ndeladat. Dagangan kok lha apa kacamata ku tak? Oh, dagangan. Dagangan tapi diceladoni wong ae. Lah apa diceladu? Dodol kacamata ana wong kape tuku tak warah. Iya. Golek kir-kiran ta mboten? Jare kono, kula golek sing saged maca. Iya. Tak kei kacamata sing kacamata kir-kiran sing terang. Iya. Sing durung iso maca wong. Lho, njaluk sing terang e. Terus ya apa? Ya tak maksud aku ngono. Tak golekno. Bareng dituku digawe maca jare gak terang. Gak iso macane. Lah terus ya apa kok iso gak iso macane? Lho wong iku gedhekno to lanjut kacamata iki. Iya. Lah apa wong dhewene wong gak sekolah ya apa iso maca? Oh, buta huruf ta. Buta huruf, tuku kacamata nang nggonku supaya maca cek terang. Oh, alah. Tadi tuku kacamata iku perlu kanggo maca. Iya. Lah endi iso maca nek gak sekolah? Lah emang gak sekolah njaluk iso maca. Iya kok gak dhewe wis tantekno. Lho, kena ya kesusu ae. Tak pikir wis akeh rezekine ngono pikiranku. Rezeki-rezeki tapi nek maca apa kacamacane kacamata kacamata apa? Kacamatane. Kacamata. Lah ya kacamatane lak terang ta. Kacamata, kacamata. Lah ya kacamata. Iya terang tapi wong gak iso maca. Lah iya. Duwe kok penentekno. Wis, tak pikir wis cocok ngono. Ane ngono pun iso golekno kacamata ya aku tak pesen. Iku ana kacamata. Ya wis iku wis. Hah? Putih tak biru. Ungu. Heh? Ungu terong. Kacamata gak ono biru. Lho, kelirian sing biru. Oh, ireng iki ta. Iya, ireng ono kelir. Lemah teles. Nah, aku lemah garing ae. Hah? Lemah garing. Aduh, dipekno wedi lemah garing. Lemah garing kono wedi. Sing setengah coklat iki. Setengah coklat iku disombo. Wong kocok disombo meno iku. Ono dhewe, oprosane ono dhewe. Iya, ono alate ta. Iku kanggo awan bengi kene. Awan bengi kene mesti kon gawe turu lak kene. Asal gak kon tindhi kene lho. Ane mungkur lak pecah. Lha tuku maneh lah kapan tek dhuwitmu? Kapan tek dhuwitmu? Aku pesen kacamata sing ombong. Wis gak dodolan. Ah, ngono ya topo. Wis tekor sak pirang-pirang dadane. Saiki lak gak wani mulih diuber-uber sing tuku iku aku. Kowe diuber-uber sing tuku kacamata. Iya, gak iso balekno dhuwit. Bapak minangka pengalaman. Pak balekno apa kacamatane? Apa nih kacamatane kon balekno? Iya. Lah kono lak njaluk dhuwit. Kon gelem nekori. Ulirane ana kaca ae. Kaca apa? Kaca rasa. Lah ngilo terus kok iki. Wah, niki. Terus saiki objek apa maneh ganti apa? Saiki aku dodol koran. Lelele mudune rek melorote. Lho, gak melorot iki kan melintu. Iya. Koran saiki gak payu, meneh tak timbangno. Tak timbangan? Heeh. Lah wis gak payu lan. Iya. Dadak katut sing metu saiki tak timbangno pisan. Rugi peno. Hah? Tak rugi sak budget. Masih rugi akeh apa terus gak apa-apa. Lho, gak apa-apa nek peno gawe kelirani apa? Lah bandaku terus leren iku apa? Lah tapi duit koran gak pernah bayar. Ya apa le bayar? Kok niku seneng ae ana kanca soro iki. Lho lah iya ya apa sepisan kacamata, pindho koran gak pernah bayar. Awakku saiki rusak. Kok awake gak apa-apa ngrusak. Siksa batin aku iki. Siksa batin apa? Lho, kok niku ya apa? Aku sik beli lak duwe rencana ta. Iya. Rencanaku nek ana rezeki. Buka apa? Hah? Buka apa? Buka objek apa? Apa buka reparasi? Apa peno buka bengkel? Tapi meracang. Eh? Meracang. Meracang nang ndi sing embong apa nang nggone pasar? Aduh no Mas, gelek diutangi wong enak. Iya, iku wae. Aku wis kapok kok meracang iku. Omah ya. Sepisan apik pindho apik ping telu gegeran. Tadi nek gak wawu gak ngaji ya. Lah iya lah. Gak wawu iki. Lah iya. Torok piro sepeda motor? Lho. Sepeda motor iku penodor gawe noroki perancangan iku. Iya, malah aku kena urusan kriminal. Lah, sepeda motor cekelan pisan, angsuran. Lho, apa? Sepeda motor apa iki ya? Pecicilan. Oh, iya pecicilan. Pecicilan, sepeda motor ngangsur. Cicilan iya. Durung entek penodol. Kon gelem nebus tebusin apa? Oh, ndadekno perkara. Lho, lha apa aku sing tanggung jawab tebusin bekekno nggonku. Lah, lho, lah duwe. Lho, engko lah iku tak dolo maneh ngono lho kon. Lah yang pertama nebus iki duwe sapa? Ya duwekmu. Lho cek enake, duweku sing gawe nebus sepeda peno sing kedol. Lah engko tuntunen sepedae, lah gak apa-apa ta. Lah kepethuk sing duwe dicekel aku. Lho wong iku angsuran gendeng ta. Kono lak ono notae. Kok mau. Wis gak seneng aku wis dal penggawean liyane. Lambimu kok apik, Ren. Hah? Wis kae enak nyandak klambi kene wis kae enak. Kacane ngejokno iki. Suwe-suwe tak sili lah. Lho iku nek perlu. Lho. Apa kon nulung kanca? Kon seneng ana kanca dilokno wong. Iya ya, gak tega ya. Wonge ben apik tapi gak salin-salin seneng kon. Iya, kancane sapa rek? Wis ae ceplan klambimu. Wis tak pernah iki, pernah iki nyelek klambi tak begel ngono iki. Lho genta-genti gawe ngono lho. Kapan aku tau gawe klambi peno? Lah saiki apa direncanano? Oh, direncanano peno kaosan aku kemejoan ngene kok. Jahitan ndi? Ning jahitno titipno aku. Iya apa? Iki timbangane larang jahit aku. Benange ketok ngene. Lho, peno. Gak dijahit, gak dikapakno? Dilem. Lho kok dilem? Lho enak ngumbahe gak soro-soro. Ngumbah dikelinthek nggar siji. Meneh tangane mben lempenge ngono lho. Oh, dadine kapan ngumbah iku nggar separo. Iya. Dadine kapan lungset tangane sing diumbah. Iya, dadi gak akeh sabun entek. Ane mari ngolot maneh. Lho, iya mung atase ngolot ae. Dilem ambek apa? Lho, dilem barek kolet lak kene. Lah kolet apa? Lho, kanji lak kene. Lho kanji? Iya. Jam 12 awan lak kaku. Lho gak apa-apa lak kari nggerusi ae ta. Lah kon kepingin gak coplokan? Iya, sing awet. Iku jahitan kuat iki. Iya mesti kuat ngono. Kadek dikeki paku. Lho kok dipaku ya? Lho iya cek tambah kuat dadi gak beda-beda iki. Lho, klambi iki dipaku. Iya. Lah kok ndi disoder ae? Gemitasi ku, ketoke lho. Oh, gemitasi. Delokno anu penjahit sing luwe kuat, sing luwe apik, murah regane. Tapi kaine wis ono kon. Wis ono. Lah tak gawane apa? Lho, kaine peno gawa? Iya, tak kekno penjahite nek sik urip lho wonge. Oh. Lho wong jenenge menungso ae kok. Lah kapan wonge mati lah kaine peno gawa? Ya wis apa sih awakmu? Lah nang ndi parane kaine nek peno gawa? Ya engko lah ono perhitungane ta. Barek kanca jiri-jiran rek gak seneng aku. Barek kok lah kae jiri-jiran bakal kemeja peno gawa tapi penjahite gak ono. Iya tapi lah atase bakal tak durung dadi kemeja. Iya. Dadi kemeja tambah soro kon. Tadi iya sak ongkos e. Lho, ya ya iki apa karto? Kok ora ndandakno meja kok bingung. Meja rene. Meja dadakno kemeja kok. Kemeja. Nggih perkara penjahit sih. Napa iki anak dhewe lak penjahat. Lho, anu penjahit anak menawa penjahit. Penjahit. Nah iya. Oh, jahit apa? Wingi jahit. Lho sembarang. Hah? Sing model kan ya gedhek lho. Oh, sing galar-galaran ya. Pernah ya apa pesen-pesen dikawakno gak ono omah. Apa iku? Ya pesen watu. Oh iya. Kayak apa? Kayak pandasi ka apa? Kate ngedekno omah ta? Gak nggae gerdu. Oh, dipadane opo ae? Takone mangkel lak ngono. Gak mangkel apa-apa sing tak dekno. Lah kartole iki lak takon ta. Nek peno pesen watu iku kanggo peno apa kanggo tangga lak ngono. Bae ge nutuki miri barang. Enggak, kanggo kampung ngono, kanggo sis kampling. Oh, pernah pengurus kampung. Bagian apa? Ngurus bagian apa? Nah, aku iki lak ya kadang-kadang bagian sing diurus saiki. Lho, aku sing diperintah sing diurus. Iya. Oh, sing ngurusi peno. Sing ngurus aku. Lah saiki kampung karepmu kok apakno kok. Watu barang kok apakno. Lho nek apa embong dijembarno? Lho, embong dijembarno. Ya apa gawe got? Lho nek got iya terus. Lah apa gawe sumur? Gak tentu kadang-kadang gawe kali barang nduk kono. Kon niku ya apa? Karepe kampung iki diperbaiki supaya omah tetep awet gak sampe dandan-dandane gak nyusahno blondang. Lah kamu blondang ah. Karepe kabeh digawe watu kabeh. Omah omahe dhewe ta omahe wonge? Ya omahe kabeh wong kampung gawe watu. Dikek watu rencanane ngono. Gak boto ya? Gak dadi wong iki mlebu metu koyo guwa ngono lho. Kok ribetene. Kono iki diperbaiki seluruhnya, perlune kanggo bentuk Karang Taruna. Sebab nek Karang Taruna iki maju lak maju kabeh ya. Iya kampunge ya tenaman. Iya. Saiki lek pancene wis omahe dadi, ya lek ngelas-ngelas napa aja katik nang ado-ado Cak. Iya nang nggonku ae. Wong akeh tukang las. Dikembari kon. Las tukang las iki penuh ta aku. Lho, lah kon las apa sih? Aku kadang-kadang lasi anak iku karo anang iku. Iku gelek nang omah. Iku lasiane bare anang kon las. Padha dilas. Kecap blondang iki anake tukang las. Iya. Anake. Ngono las karbit. Oh, sing golek anu las duduk anu duduk beras ya, las tok. Oh, gabah. Ora pokoke las itu. Tukang las, tukang las. Tukang las, anakku tukang las. Tukang las sing mencolot kapal terbang kuwi. Las listrik. Anakku las listrik. Lah nek aku hobine las panganan. Apa niku? Las listrik iki lho. Jare ngelas kapal terbang barang anak peno iku. Iya, tau gak mulih jare. Iya gak mulih sih. Lah kenapa gak mulih? Nang luar Jawa ya. Lah apa lho kono? Jare ngelas kapal terbang katut ngene. Katut rono. Gak mulih? Gak mulih. Minggat deh. Oh, sampai tak lebokne surat kabar. Lho, anakku nyandi rek. Wis ta? Pak, surat kabar kok anakku nang ndi rek? Kok surat kabar iki? Aku laporan kono sing ngatur. Ngono lho. Oh, pernah laporan tok. Iya, kono sing ngatur. Tapi lek sing anake wedok walencir kuning iku jane mesine pramugari. Pramugari kapal terbang. Iya, biyen kecak. Dadi sak waya-waya lek duwe anak ngono kan enak peno. Iya, ono majune. Nglencer wis langsung peno mancuk ndur wong langsung disaut teko ndur kan enak kan enak. Enak wis gak tuku karcis saut-sautan ae. Lho, enak. Enak peno nglencer nang luar negeri kan gak bayar. Lah, ngono lho disaut. Iya. Tapi nggo paspor iku. Eh? Nggo surat. Apa? Paspor. Apa? Paspor. Apa? Mbok. Apa paspor? Paspor. Paspor ta? Iya, paspor. Kon ngeru gak kon elingno, wah. Cak, iki ana wong kate ngelasno pager ya apa? Piro lek ukuran dawane? Iya, dawane 10. Dawane piro? Iya. Ambane 100. 110. Iku njaluk mari kapan nih? Lho, lah lebih singkat lebih bagus ngono. Mari minggu iki gak iso ya? Ning ngelas iso lah ndekeki pager iku sakmono dawane. Lho, lah peno ya apa penggaweane tanggung apa enggak? Lah didekekno pinggir embong lho. Lah iso didawakno prapatan kono mbek pertelon. Wong ku dudu wesi kayu. Oh. Dadi pager kayu dilasno. Dilasno. Dilas. Kena ya pager kayu dilas. Sing lasne. Sing lasne kira-kira gak bunuh diri ta. Kayu dilas ya kobong. Kobong lho. Ya. Ya carane lho, jabane dilangkepi waja. Lah sing duwe waja kudu tanggungan peno lho. Oh, dadi ngono ta. Heeh. Dadi ngelas kayu sak wajane. Iya, iya. Iki waja teko aku ta. Lho mbok teko ndi enake? Kok peno apa teko kono? Nek repot-repot aja dilas lho kok ora. Tak las-las biasa iku lho wesi-wesi. Iya nek iso. Pipa. Pipa. Piro per meter? Per meter delok, per meter biasae delok las-lasan njaluk tebel ta, njaluk benggang-benggang. Kok bunga-bunga lagi preteli. Sing rapet, sing rapet. Rapet. Nek rapet dicucuki bare dilas. Ora kudu. Oh, las kudu sing akeh. Iya, las kudu sing akeh. Rangkep piro pagere? Pagere upamane 6 ya. Rujine, rujine. Iya, biasanya kan ono sing 10, ono sing 9. Njaluk meter iku. Apa sing karepe wong iki? Iki njaluk apa ya? Njaluk apa sih? Kotak-kotakan. Kotak-kotakan tak tumbak-tumbakan iku. Iya. Kalau kotak-kotakan wis akeh, Cak. Apa pedang-pedangan? Kowe mulutan ta apa? Pedang-pedang. Lah kok nggak tumbak. Lho sing ndukur ana lincipe lak kaya tumbak. Tambah akeh enteke. Oh iya. Ya apa? Sing kek pager ya? Iya. Wis gak perlu kek tumbak. Kono beling ae ndukur. Oh, pakro beling. Iku lek ambane gak sepiro cuma dhuwure 3 meter. Lah dhuwure iku lincip, Cak. Nah, iya tumbak. Kudu rata, nisor karo dhuwur kudu rata lek ana gak sing kelas situk nek wis gak diterima. Iya. Kudu menek peno iku. Iya. Kudu menek mrono. Dadi ngelase nang ndukur. Ndukur, iya. Nah, peno gawe ondo apa ta disunggi ngelas. Nek disunggi lak sakno wong iya. Ondo ae tolek ondo sing metel. Pedhot. Jagane apa? Ondone cutung, kene kena tumbak imang. Oh, peno iku mantelan takoni. Ya diles biasa lah apa kadek penekan. Keren-keren. Oleh ngomong koyo wong klelep megap. Kon niku. Nek ngelas iku apa adek gawe teropong kacamata iku ta? Lho iya, untuk jaga kesehatan. Supaya gak kelilipen. Gak perkara kelilipen sebab pelas iku nek didelok. Iya. Mata iku neroco. Lah neroco kene apa? Lah tak culek ya. Pangkelan ngono-ngono. Ya kene awane si geni iku mau lho. Sakjeke pinter ngomong pinter objek ya. Rupane kok malih biyen lak rada tuwa ya. Saiki kaya apa jenenge? Bangkrut ya saiki. Enggak, kok rada enom kok gilap. Mari apa operasi apa jenenge? Operasi zebra. Operasi zebra. Operasi ku lho mikat iki lho. Iya, dereng irunge lak pesek. Saiki kok tambah ambles. Hah? Iki kabeh tak gono Jepang iki. Ilakno perubahan. Nek perubahan aja sak wonge larang. Kirim irung-irunge tok kok barek ya apik. Iya gentenan, tadi gak bareng. Lah nek masange penceng ya apa? Lah malah topengan wae to. Ya sak wonge lho. Lho, sak wonge. Oh bae anu irung-irung tok dikirim kok roro dadi ngono. Lho kok lak topeng. Iya, lak topeng malian. Iki rupane kok kalamburi dhisik. Sak blone sayang ya. Apa? Teko ngarep nek sik anu ya. Sik gagal. Tongseng. Umur peno pira sih? Hah? Umur peno? Pira wong pantarane wis mati kabeh. Umur gak 67? Lho, kurang. Oh, 69. Wah, kok niki 69? Mosok rek diutangi sakmono sik kurang e. Lho, kono ku nakono tambahno 10. 69. Wis kurang luwe ya 70-an. Ya 65. Wong wong itu kok bergaul, Pak. Lho, nek ana omah tok, gak ana wong kek rezeki tanpa bergaul karo kanca. Temen. Kadang-kadang dijak kanca lho, ana sing kanca iku nguntungno ngrugekno. Iya. Iki apa? Ono tak jak. Ya apa rezeki tok. Iya. Apa? Ya apa rezeki apa? Mangan duwe kari. Katok kari ya padha ae. Tapi pengalaman, rezeki, ya. Tapi kanggo pengalaman. Lain kali jangan sampai terulang kembali masalah seperti itulah. Semua itu menurut dari lingkungan. Maka dari itu kalau ada teman-teman yang salah supaya dimaafin ya teman-teman. Sobrap kan. Sikil ketatap rek. Peno kanggo pipa. Biasane peno lek rokokan gawe pipa. Iya, pipane wis entek. Jangan aku njaluk tolong ge masang banyu. Pipa ku lak kurang. Sik takon iki, takon pipane once rokok tapi pipane banyu kono. Lho, lak kena sik gelek GL. Oh, ya pipane rokok. Pipane rokok wae bener digawe L. Iku once pancene L once iku. Once iku L kabeh. Oh, iku khusus sing ngerokok tok. Iya. Karepe digawe banyu kena ta? Lho, ya apa? Lak tambah gak karu-karuan. Lho, gak menawa oleh. Oh, gak iso. Iso banyu gak iso. Ya banyu nang water ledeng iku. Lho, peno gak iso ngurusno. Ngurusno iso ta? Oh, ngurus banyu ta. Kalau sing budak decek, lek bening gak seneng aku. Hah? Lah, ngapa peceren apa? Kok niku to lek banyu-banyu budak. Guyon-guyon. Iya wis seru ah. Banyu ki ya bening. Iya. Lek banyu sing bening. Lah, peno lek ndek hubungan kanca. Ya gak akeh-akeh kok njaluk sak ember ngono. Ya banyu. Iya. Engko ijine pira nang anu apa ae sing perlu dipro. Kok niki kabeh masang ngene ta? Iya. Iya. Masang banyu kok sak ember. Lho contoh. Iku contone apik ta elek banyu. Ya sak ember iki. Lah contoh kok sak ember. Wis pira? Kok niki kabeh ngedusi putumu ta? Ya banyu biasa. Ya wong ku tanpa banyu susah sih. Iya, iya. Kadang ngombe banyu. Lah banyu sih sing diombe. Iya. Bae nggon peno ku siji. Kono gak banyu kadang-kadang. Apa? Kadang-kadang ngedot. Kabeh ku banyu kon niku. Ha iya, dadi sing penting banyu. Lek sego lak gak penting kon meno. Kok gak penting gak tau mangan ya, Blon. Gak man sagu gak. Man sagu. Kon niku mangan. Ya apa mang wis tekon diae. Iki mae ya anu ya konsultasi tukar pikiran ambek kanca-kanca. Rupane kok ngidul helman. Hah? Kok nggo sepeda kok helman? Iya. Sepeda rusak. Lah nanti kok helman? Hah? Nanti kok nang Kedintang lho. Iya nang Kedintang nang lurahe. Iku apa peno sih? Hah? Apa peno? Ya kanca senasib jaman semono. Iya. Gak enak wong situk gak enak karo. Tapi akeh gak enak ya awak dhewe. Sing enak kono. Mbok awak iki apa ya? Tapi wong nasib gak kena di anu ya. Ya nasib sing dhisik iku gak temen tak kon teko gak tau teko. Iya, iku mulane sembarange teko nasib pancene. Nek pancene nasib iku nasib iku dibenceni. Kok dene iki pancene. Wong nasib kok nasib. Nasib tak nasib ya. Nasib. Ayo nang nang lori kali. Nang Loro kali. Iya, loro. Iya ketara to lho. Rundingan lho, engko lek pegel-pegel pernah terus dijolongopno. Iya. Lho kono. Secara gak langsung lak padha dhewek mateni awak dhewe. Kon tak tuturi rezeki iki gak gak semono ya. Gak semono. Iya. Ya ndi kon? Gak ndek. Gak ndek. Masa kon gak ngerti aku iki pamong. Ya apa sih rek, ana pamong tabuhi ngene iki. Kon iku melek aja merem ae. Kero takon iku. Oh ngerti nek gak duwe bojo. Kok aku nek bengi grogo. Sing grogo dadi aku nyaimu sing grogo iku. Oh, rupamu kok cebok. Peringisan. Wadakno wong pamong tabuhi koyo ngono, pokro ngene iku. Lho, sapa kon? Apane? Lho, kula yan. Iya. Kau dalu jenenge ngriki lawange tutupan mawon. Iya, keliling aku. Kebayane polisi desa. Nggih, sampeyan ningon-ngon banyak ta? Ningon-ningon banyak. Iya, kanggo njaga lingkung aku dhewe banyak. Mangane kok ngos-ngos ngos. Rene, sabari. Nek kon rene mesti ngrusak aku iki kan. Lho mboten. Banyak iki yo kanggo njaga lingkung aku kene. Nek wong liwat muah. Wah, iki lho. Lawange tutupan. Iya. Enten perlu dalu niki kali sampean kula. Hah? Enten musibah ngoten. Lho endi iku? Lah niku Bu Jemi. Oh, ya. Oh, sebelahmu ta. Nggih, pejah ngoten. Lho iku lara ta? Mboten ketiban paku. Ojo pringisan kon. Ojo pringisan kon. Lapuramu gak tau tepak blas lapuramu kon. Sampeyan niku lan napa? Mosok ya mungkin wong mati ketiban paku lho mungkin. Nggih, pejah. Sik sak piro pakune iku? Pakune cilik tapi katutan blandar. Heh? Heh? Katutan blandar. Pis. Wah, kok ngomong cempelang cempelung. Mesti ae wong mati lah wong ketiban blandar ini. Nggih, ngene paku. Tiban apa? Kan bener iki ta? Durung ono rene iki. Wau sareng kali kula. Lho iki apa iki? Oh, iki apa? Tinggal ae, Guk. Heeh. Suarane nyengek koyo rukun. Andi ae kok tarik kan. Wah, kan ndoleki awakmu nang omah jarene wis budal kok. Ya apa wis lapor? Ya wis, soal iku musibane Pak Jumi, Pak Jemi. Jemi ta Jumi kok iku. Jemi, Jemi. Malah mali riri. Jemi. Lah Jemi. Wedok. Lah ane Jumi. Jemi iku wedok, lanange iku biyen mopi ngoten lho. Terus iku mati ketiban. Terus pakne Leo ngono lah kon iku. Niku pamane Pleki. Kamu nang kere ta iku? Lho lha iku Jemi niku Jemi lak kere anjene. Lho, eh? Kere sakane wong ah. Oh, jarene wong iku. Oh, terus iki sinten? Samari. Lah. Kok omongmu kaya rukun. Wah. Oh, ada lho. Niki supados mboten ganggu lingkungan. Iya, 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 iya. Pun kula tanem niku. Lah, saiki ngene tak kandhani ya. Tanem ngene latar yu tanem. Saweh Kang Sabin, ngawur ae. Ngene arek-arek ya, kon termasuk pemuda kampung. Nggih, nggih. Nggih. Lah kudu kon iso negakno keamanane kampung ya apa carane. Nggih. Sebab aku termasuk kebayan. Kebayan adalah polisi desa. Nggih, nggih, Pak. Nek apa-apa kudu lapor nang nggon Pak Racik. Iku Pak Cangi atuh. Pak Cari, Pak Cari, iya kan. Bab desa ono pamonge. Kebayan, Cari, terus kepala desa. Kepala desa. Desa. Lah iku ono urusan dhewe. Nggih, ditutuk. Ditutuk. Anu dilapuri. Kudu seneng kok seneni wong seneng temen kon iki. Malahan perintah ndugi sampean. Iya, Pak, ya. Wingi niki lak penduduk dikengen kerja baktos. Kerja baktos. Kok bajet ri. Kerja baktos, kerja bakti. Kerja baktos. Kangge nanggulangi banjir niki. Iya, iya. Gote niku dijerokaken. Iya, iya. Tapi enten udan kok omah kula kok banjir terus. Lha lha iki apa sale? Gentenge mboten enten. Gentenge mboten enten. Gentenge mboten sampe tumbasaken ya. Omongmu koyo bakir iki omongmu iki. Kon iku mulai bakiri nek ngomong iki iki. Wong karo gentenge ya mesti liwat banyune. Lah niku terus pundi kegiatane wong kampung niku kula dereng ada Genteng lak kedah urunan. Lah ya Lah gampang ri, lah udarane bijaksanane Bayang. Iya, Pak. Omahe Bayang gendhange dicoplok. Separuh. Didekek nggonmu separuh. Ngoten nggih sae ya. Dene nek kono separo. Nggih, biasa lah ngoten. Aku katisen. Ngawur Lho ae. berarti sampean pamong mboten bijaksana. Nah, Lho. Kenapa kebijaksanaane kapan enten rakyat mboten gadah genteng? Oh, ngono ya. Mesti sampean kudu nukokaken. Lah ngapain? Lah kon seneng ono kebayan katuen. Nek Bayan katun mboten napa-napa timbang rakyat. Nah, Oh, ngono ta? Sebab Bayan lampun pelamanan. Oh. Penyalaman. Pengalaman. Pengalaman. Iya, iya, iya. Mangke sampean dadi lurahe. Oh, wis gampang saiki ngene ae ya. Nek urusan genteng safari kok aku ngurus mburi. Sing penting antara kon-kon karo ayo padha keliling ndelok lingkungan desa kene. Aja sampe ana apa-apa. Ngoten. Mboten enten napa-napa. Iya apa? Mboten enten napa-napa. Aman. Aman lah saiki. Lah meneh mbene mburi dina liya-liyane nek apa-apa. Dina liyane nggih mboten enten napa-napa aman kampung mriki. Iki bantah tok, iki bantah tok arek situ iki. Wong sing keliling kula kok. Oh lah iya. Niku jawane apa, Mas? Aduh. Wah, wah, wah. Kon niku pamok kok kon kukut. Nggih. Kayarane basemen aku. Kon niku sing ngajeni ambek Bayan. Ngerti ya? Regane piro? Kon udur. Pantes piro regane? Kon niku makelar ta kon niku. Kula ajeni ngoten lho. Ya iya menghargai. Cuman niki enten kisuran titik. Ana apa ri? Ana apa ri? Nggih, Yupik niku lho Yupik. Yupik. Niku lah gak ada wedhus. Oh, PA ta ya. Terus apa? Lah nek gak ada wedhus. PA ta PA, nek PA bojone blontang. Aduh, nek PA bojone blontang sing tuwek. Yupik. Oh, PA ya ya. Lah wedhuse niku kathah. Oh, terus? Lho, dinapakaken? Dalu dibanting. Lho, wedhus akeh dinapakaken. Lah nggih nek angon niku mbok nggih sampean delok-delok. Iya, mangan tandurane pari-pari niku ta. Wajibe wedhus iku kudu ana kandange, kudu ana kombonge. Ya ta? Mestine. Gak diumbar-umbar kuculan ngono gak oleh. Mestine Bayan kudu bijaksana nggih ana kandang. Ya aku. Nggih. Gak ngono seneng aku nek kon bambung rek. Lho, bijaksanane Bayan yen napa wong niku pamong. Wedhus sing berok niku lho sing jaler niku. Apa? Berok niku. Niku lak gedhe ta. Iya, ya lanang iku lanang. Nah, niki kula takon. Iya, iya. Wedhus niku lak gedhe ta. Iya, iya. Lah gedhe niku wedhus gedhe niku sing paling gedhe niku napane? Ya kabeh sak kujur awake ri. Lho sanes. Ya awake sikile ndase. Salah. Ya raine ya sungune barang. Salah. Salah. Salah sampean niku. Kandange. Hah? Kandange. Kandange sing gedhe. Salah sampean niku. Rek, omongmu kok abu nawas rek omongmu rek. Srekalan ngono omongmu rek kon rek. Lho niki bener. Tak bijaksanane Bayan yen napa? Oh, tak bijaksanane Bayan. Damel kandang sing gedhe. Lah wedhus niku diprimpen teng riku ngoten. Iya, aja sampe wedhus memang ganggu lingkungane tangga. Nggih, dadi penduduk niki saged tetep. Lho, lak ngono. Muji-muji bendina. Lho iya, lho wis muji-muji. Maci, maci, maci. Wis muji-muji aku ya. Ayo saiki keliling lho aku. Dadi kesapa sih? Daerah-daerah kene. Ana apa yang benten keliling nih? Bangkin sih. Heh? Apa yang benten kok keliling? Saiki awan dikelilingi kok bengi. Iki lho biasa lak goleki rondo-rondo ta. Awan keliling bengi turu. Iki kok kuali ri. Wis rek kono mari dikebayan rek aku leren rek. Bayane biasane bengi torek. Torek kono. Ah, bojone loro kok sik torek. Kon niku urut ta. Wah, kon niku. Sok Dan. Dan. Kok ngomong cek kliwat-kliwat kan. Masa di ruangane dong turi lho kan. Temen kan takno kon ngawur ae takno kon iki. Pun atik monggo nek ngoten. Heh? Nang diri. Dari keliling. Keliling ya apa sih? Ndelok-ndelok iki lho minggu iki sing digerakno apa. Saiki sing keliling iku bayane. Lah kon ambek aku ya mulai dhewe-dhewe. Tapi nek anak pendukung iki kan gak kuat. Gak kuat. Lah bijaksanane Bayan ya apa? Oke aku bijaksanane tok ae kon. Wis wis apa sih rek kon iki sebagai penerus ngerti ya? Oh penerus saiki gong ngono ri. Lah mangke dalu sing jagen sinten? Oh sing jagen. Sing jagen, sing jaki. Lah nggih niku. Kula ana daftare dhewe-dhewe ta. Niki anu Bayan kentonge, kentonge. Wak Sumo niku, Wak Sumo niku. Tiyang lak sugih ta. Iya terus niku nek waktu jaga mboten purun medal. Lho, lha apane? Terus kok ditukokaken kaya napa? Iku arane memperkuda rakyat. Temen gak oleh ngono iku. Dadi penduduk ini dadakan kuda. Kuda udelmu ngono. Maksudnya iku ya, istilah iku mang merentah rakyat cara duwe ngono ri. Didol nang panganan. Pangan. Bijaksanaan ngono iki. Oh, mboten kena saniki nggih. Gak oleh ngono. Kewajiban kampung wong sugih. Kecuali nek usia wis lanjut, gak kuat jaga, gak apa-apa. Gak apa-apa nek wong wis gempur gak apa-apa. Nek perlu diwakilno. Anake ta putune, iya ta? Familine. Familine. Kek. Iya, tekek akeh. Dadakno ngawur ae kono. Lah iku masih sugih miskin gak ditukokno. Iki lho bayane kan tegas. Mang bengi gak iso metu wakilno. Ya maka sing jaga mang bengi. Gak apa-apa, itu kebijaksanaane Bayan. Wah, arek-arek iku bacut arek iku takno sembarang kok aku tok kon. Apa? Emak waras ta? Oleh tekestumu, oleh tekestumu. Nggih, nggih syukur ta. Iya, iya. Rompos suwe mboten saged priko. Wis suwe karo. Nggih, sama. Ya sampe nang Muntiani ya. Nggih, kene kula sampean. Iya iya iya. Dalan ngajeng niku kok becek mawon dos pundi. Lah iku kudu diatasi, tanggulangi iku. Nggih, Ngerti ya? Lah watu nika kula sambet rumiyin. Terus? Watu nika. Nggih, disele Kula damel. dol damel bayar anak kula sekolah. Nggih nek kula pun panen watu kula sahuri. Kono kepinteran ngomong kok bari kono iki. Oh iku milik desa kon dol dhisik. Lah wong nyere enten balike tadi ki bensin disauri. Ngene panen, panen watu niki. Panen apa? Watu. Lah nek mledoke Gunung Kelut niku lak watu gede-gede. Iya lek bledos e enggak. Dengkulmu kono. Panggang-panggen kula sing balik aku. Wis keling kono, ayo terus keling. Ngawur ayo ayo. Watu ae. Ayo. Rumah tangga nek didelok kaya harmonis ngene ya seneng. Pandengan teko njaba, waduh gak tau gegeran. Lah perlu apa gegeran? Seneng ae nek ana wong lanang turu njaba. Nini, Lah apa, Cak? Nini ya wong diceluk kok nyentak-nyentak. Sopo sing nyentak ngomong banter titik ya nyentak. Sampeyan wis mangan ta? Wis mang mangan dhewe. Iwak Saya enak sampean tekno. iwak apa sih? Iku mau lho, bandeng kari tugel. Gak tak gawe mangan tak gaduh. Kan gaduh. Iya. Lho alah gak kerasa ta iku, Mang. Lho, apa? Oh? Mari digondol kucing. Mangkane kok amis. Tapi wong aku doyan gak apa-apa. Kae, jare kucing kuwi nek gawe tambane wong loro mengi jare. Iya. Nek sak karine kucing iku. Malah ya syukuran nek ngono. Heeh. Mangkane sing gelak nek iso karine cendil. Wong mangan menimben ndekeki wae sing genah. Lah wis tak tutupi ya kucinge sing nakal, Cak. Iku anu, kucing lincah ya. Hah? Kok buka-buka iwake kok ya ngerti. Biasa sampean niku apa? Nek mangan niku sampean pakani malih moro ae bendino. Ya wis malah jumbu ya. Hah? Ngene ya, Apa, kandhane. Tangga-tangga iku akeh sing ngarani uripe wak blondang ya harmonis saiki. Lho, pancene rumah tangga sing njaluk ya ngene. Lah iya. Nek saling membantu ku ketoke ayem. Heeh, pancene. Tapi tangga-tangga kok gelek njaluk bumbu rene lah. Hah? Wong jogene kaya ngono ngrewuk kene. Sampeyan niku ya kan njaluk bumbu ku takon. Tak- Aku elek-elek ngono tak pinter masak sih. Iya wis percaya lah kon gak pinter masak lah apa aku ngrabi kon. Kon lak lulusan SKP ta? Apa sih SKP ku? Sekolah masak lak kon. Oh, iya. Saking pintere, iya ta? Gawe sop ae kon kei tape. Mari gak karu-karu. Sampeyan niku dudu tape iku, Cak. Apa? Makroni. Oh, makroni. Tape. Oh, meneh ben irisin aja kon gawe wungkul ngono. Pancene ya sakmene iku. Lah Aku, sampeyan nek mangan nggih kacamata, wong cilik malah ketok gedhe sakno tape. aku takon aja dadi hatimu wong Iya. ngarani bebojoan ya. Iso langgeng terus. Iya sih. Kon iki wis tak jatah saben bulan 30 kilo berase. Durung sampe tanggal 15 kok wis entek. Nek tak takoni jarine akeh wong mati. Sampai aku takon Iya, juru Cak. kunci sapa sih? Sapa sing mati ku? Lah Mosok sampeyan niku gak ero, sampeyan gak tau nduk omah. kon nek nyelawat pirang kilo sih? Ya biasa sak kilo. Lah mosok 15 kilo ku entek. Hah? 15 kilo ku Lho, entek. lah arisan barang kok arisan beras. Ya kon namakno dhuwit beras iku pisan. Iya, arisan iku beras barang. Iya, tapi kondo dadi kene ngejoki iku gak soro-soro nemen ngono lho. Ya sembarang rundingan. Sembarang iku nek gak rundingan akhire ya mendol mburi. Hah? Mendol mburi. Ya apa mendol mburi? Ah, aku tahu pencuran sawat ngono lho. Dadi eker-ekerane ketemu mburi. Grundel ngono, Iya, aja sampe ana grundel. Sebab rumah tangga iki diatur. Monggo. Anu, anu Cak. Ana ana wong andek-andek. Nyun. Ana wong andek-andek kowe. Ora apa diparani wong tukang nebang tebu ya. Sinten? Lho, Cak. Oh, Pangling. sampean. Lho lho. Ya. Pangling apa sing Oh, sing duwe omah. Iya. Lha rumah saya lho sampean iki. Iya, kok dungaren? Lho. Sampean iki ya apa sih? Apa? Pinara Pak Tohari. Lali ta? Nggih, nggih. Gak lali lu buat dhisik tau. Lho nggo apa sing tulung kuwi? Hah? Lho nggo apa aku? Ya iku elek-elek wong ana nggone amben-amben tak kena ngono. Diambeni iku. Rencanane tak. Ya rencana iki piye nek pancet. Gawe ini ta? Lho iya, Cak. Lah urusan omah iki ya apa iki? Omamu iku saiki sak tanggone. Hmm. Pun dipasang jendela kok. Wis ta. Ya syukuran malah sampean pasang jendela. Bungkutno malah gak oleh angin. Malah gak oleh angin babar gelas. Lah sampean gak ndelok angin. Menimben nek nyewakno adu rencana cendela. Iya. Ngono lho, gak kon kae cendela gak ono angin-angine. Ya Malah awak putih kena. Ah, sopo kene. Anek demen Kenapa duwe. Cak? Nang masalah cendela-cendela iku. Lho, lah iya. Dudu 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 iku. Lah apa Mas? Masalah omah iki lho. Oh dikapur, Cak. Lho, dikapur wis tak kapur. Lah, apa masalah kapur? Sampeyan mbak aku kalau ngomong apa sih? Ngomong apa? Lah kon iki ngomong apa? Lho ya apa sampean iki ya? Aku mesti tau cara Jepang lho. Lho iki lho sewan, sewan. Oh, jane sampean tuku ta iki? Wong kontrak kok sewan. Lah iya kontrak iki lho kontrak, masalah kontrak. Kena, kontrak lak 2 tahun. Lah apa kon mrene mana? Setahun, Pak. Mau setahun. Hitunganmu keliru. Lho iki ngene lho. Mulai Januari pendak Januari. Lah iya setahun. Setahun. Heeh, Lah kok liwat 10 dina iki malahan. Lah aku mrene iki jelasno sampean iki ya apa ngono. Ya sik tetep tak nggoni. Lah ya iki kurang nek penyene sampean iki tetep nggoni tambah maneh ngono lho, Cak. Lho lak tambah dobel-dobel kan. Lho, iki apa apa sih? Kok lak tak kontrak 2 tahun. Setahun. Lho jare sapa? Lho jare bojo sampean. Nini. Lah apa, Cak? Lah iki kwitansine iki. Bojone aja kon dudune. Kon iku ya apa gak kena dipercaya? Apa sih, Cak? Kontrak biyen kon tak kei 2 tahunan dhuwit. Iya sepurane ae tak kontrakno mek setahun Cak Bontang. Kon ya apa? Kon Kayak kebutuhane arek-arek tak menu kae apa sih sampean iku? Ya tapi lak kondo lho. Wong iki bojo titik gendaan. Lah aku wedi jange ngomong ngono pas sampean murang-muring. Wedi kok dhisik ta? Ya apa lah ning ngene iki ya apa sih? Wis Tapi ngomong-ngomong Pak Dohari ngono. Kabeh dina becik iki njaluk mrene. Wis aja sampean tukaran nduk warga sampean iki. Cek irtine aku nggegeri. Dadi kon cek bosen ndang balik. Keliru sampean iku ngene ya. Ya apa ya. Sarane iki wis barang sing wis sampean apike menawa sampean kurang bener. Heeh. Saiki nang nggon kuanku ayo omong-omongan nggo omah kono. Lah iki sampean aja sampe keluarga iki congkrah. Iya iya iya. Sampean ya apa carane lah mbakku. Nggih kula semados Pak Dohari nggih, sepuntene mawon. Nggih nggih. Kon semoyo pirang dina? Duit teko ndi? Kok mendal nang aku sih? Sampean semoyo. Lho kapan? Lah saiki kon kapan njaluk duit maneh? Enggak, ya pokok sak anak sampean niku pira, engko kapan semoyo pirang dina tas pirang minggu tas pirang wulan ngono lho. Wulan iki ngarepe. Wulan iki gak, wulan iki. Januari iki. Tangan sampean lho. Januari tono tangan sampean niku. Februari. Iya, Februari iki. Enggak, Februari. Ya sejak ngono ta sampean. Wis Mei Mei. Mei ya. Ya Mei ya apa ya? Duit piro sih sampean? Saiki piro? Duit piro cecilno mari ta. Duit apa kae bayar golep ngono. Wis aku saiki tak tinggal mulih ya. Ngono sampean rono ae ya. Puntene lho nggih. Tukaran lho ya. Enggak, enggak tahu aku sampe aku balik rene sampe krungu tukaran awas sampean kok. Heeh. Ya, enggak wis ditenono kok ya. Sabar ya Pak Dohari. Sabar lak sungan ambek aku takon iki. Ya apa kon iki? Ya apa? Kena diatur ta gak kon? Lah wong arek sakmono kae. Sampeyan dhewe ya ngono. Mosok arek iki jajanane 10.000. Ya enggak, Cak, ya arisan barang. Lah aku kok le ngumetno dhuwit witan ya bingung aku dadi wong wedok, Cak. Meneh mben iki kandha wong lanang. Kon iku seneng nek digepuki bongkotan iki, ya. Ya aja ngopok-ngopok ngono. Aku iki murang-muring iso, sabar ya iso. Ai, coba klambimu. Lho. Kok aku ngono kok klambi lho? Kon aja guyu. Mangke wae. Kon lak wis tak kandhani meneh mben iku kandha barek wong. Dadi aku iso ikhtiar kabeh dina becik dikotake kontrakane omah. Mangane ta aku nyambut gawe aja sampean larang. Lah nyambut gawe nek pantes gak apa-apa. Nyambut gawe apa aku? Budal bengi mulai subuh. Hah? Patroli. Ya enggak, ya ngrewangi warung gak oleh. Saiki ono ngene aku dipaido, aku dhewe ya bingung ngumetno dhuwit iki. Nek aturane ngene wis gak bojo-bojoan. Tak gawa anakmu. Lho kok wong enak gak ngingoni aku. Tambah suwe tambah gak karu-karuan. Wis anak-anak rewel. Nyingkir o. Dedek kon wong wedok. Kayun ta. Dedek kon wong wedok. Heh, nek golek wong wedok aja guyu apa rek mantel aku. Hah, nek ngono aku ikhtiar daya upaya dhewe aku. Wis pancene wong kekancan lek seneng guyon, gak tau gegeran nang awak ya. Kangen nih kadang-kadang kangen kepengin kepethuk, kangen ngomonge. Ah, pringas-pringis kaya. Oh, tak kaplek kon nggo. Pringas malah apa? Ora apa kok pringas-pringis. Kok gak ndelok praene wong ta. Wong pranco wong pringas-pringis. Ya Allah. Tibae kemang ali sik prasaku lambene. Oh, makane nek ndelok sing mandeng ta. Alis kon anggep lambe. Ana apa kok rupane kok besermu te? Wis, mari kesandung ta. Nasi menjadi bubur wis. Ya dipe, gak anu dipe dadi bubur iku. Lho, tambah cemek dadakno. Apa nasi menjadi bubur iku? Ya apa sih bebujen gak kena dipercaya babat beras. Ya mbok karo jawan. Iya aku njaluk pertimbangan kon kok. Lah njaluk timbangan apa kodokan ta? Timbangan biasa. Anu timbel ae apa? Ngene lho. Apa? Aku lak kontrak omah to. Ya periksa sik gak watuk ae. Kontrak omah periksa. Terus aku nggodono penyakit. Kontrak omah 2 tahun dadakno yumu. Mulane gawe dhewe ta. Iya iya. Cilik-cilik sak meter pesagi sing penting masih cilik nek dhewe lak enak. Heeh, tapi kon duwe balungan sih. Lah njaluk balung apa? Balung badak jare wis kok kena baseman endi sih. Ah iki ngawur. Ngene lho. Apa? Akhire yumu wis gak nduk omah aku ya. Nandi? Mbuh mulih nang nang gone. Loh, ya aku kok golek iku kewajiban penuh. Kalau ada apa-apa di jalan, bapak iku melok tanggung jawab, Pak. Mosok sih? Loh, ya apa? Sampean itu melok tanggung jawab. Loh, sebab apa kok melok tanggung jawab? Tanggungan sampean. Ya tapi wong nyengkir karepe dhewe. Ya tapi diurus apa perkarane? Sampean kena lho. Ya gak kena saiki kena meneh. Aduh saiki dadi gak terus goleki meneh ya. Iku anu iku kewajiban penuh. Ya dirunding musyawarah. Apa kesulitane? Kesulitane ya kanggo memenuhi anu kontrak omah. Apa sih omahe? Omahe wis entek. Lah entek lha apa kok nggone ya golek liya. Kontrakan entek. Nek omahe sik wudu. Aku omahe entek. Nek omahe wudu. Lah tanggung jawab ya apa entek? Gumun barek kono ya berbahaya. Lah ya omah sing tak nggoni kontrakan entek. Ya ditambahi ya. Karepku ngono, tapi rene dhuwit gak ono. Ya apa? Lho pernah gak nyekel dhuwit ta? Nyekel dhuwit tapi mung 5 sen. Lho, lah iki jalan buntu aku iki ya apa ya? Jalan buntu ya njaluk tolong Wak Bayan supaya dibobol. Dadi kan iso engko ono gangi. Heeh, supaya ono tembusan ilang. Iya. Lah jalan buntu kok liwate ketatap. Lah ya iku. Dadi wis kentekan akal lah. Loh, lah kentek akal nang sumber porong ae. Iya, cek dibalok nduk kono ya. Oh, golek akal supaya oleh dhuwit. Iya, iya. Lah anak peno kari pira? Anakku kari 7. Lho sing melok melok makne, gak ono sing melok makne. Melok makne kabeh. Bapak panjenengan. Lho enteng. Lho sapa? Lah enteng men. Aku enteng makne sing berat. Bapak salah dhewe aku gak nundung kok. Lah lha apa mangan sak mangan wis anake melok kono peno kok bingung mangan sak anane engko nang omahku mangan esuk. Sore nang sokran. Bengi nang sapari ben diumetno nek cak. Mumet wis kok cacat jiwa ta wis. Ya bosen sing direwe, wah ngono. Kok iso ro bosen barang. Oh wong iki duwe isin ngono iki. Nek pisan pindho ngono gak apa-apa, nek ping 3 jangkep. Lah piro ping piro? Apa nih? Ping piro coba nang arek-arek iki? Wis ana ping 4 tapi wis bosen. Iya, menawa bosen. Lho, wirake ya gedhisian kowe. Ya apa? Gak tak golekno akal wis ngene. Ya apa ya apa enak. Nek peno tenaga wis tuwa nyambut gebret ya gak enak. Golek wedi kan mesti kathuken ya. Golek wedi. Eh apa lak kungkum lak kathuken. Iya, nek nyemplung kali sih. Iya. Ah gak iso nglangi lho. Mosok ala wong jelep ngene tok diluk muncul. Jelep nek tiba wedi nek kena lumpur. Lak mancep nek jero ngono. Gak mungkin ya? Heeh. Wong gak mungkin. Gak mungkin ya. Wong ngoli-ngoli ya gak kuat. Gak kuat awak koyo ngene. Wis ngene butuh dhuwit piro sih kira-kira? Ya kira-kira 125 ta apa? Lho, 1000 ta repis? Hah? 1000 apa repis? Ya 1000 sih. 1000 kontrak niku. Oh, pokoke ngontrak omah. Wis ngene, saiki ada anu mari gegeran aku duwe gaman landhep. Gegeran? Heeh. Apa hasilnya? Lho, iki digawe anu wong, wong cek sakno, kabeh cek moro, cek ngekek dhuwit tak warah, lek aku duwe utang peno ngono lho. Oh, awakmu diutang aku. Iya. Lah lek aku diutang peno lak pantes. Lek peno diutang aku gak pantes ya. Iya, malah gak welas ngono ya. Iya, gak kualik lah. Tapi sing mlaku ya ngerti. Wah, wong tuwa dibijuke lak ngene. Iya, iya. Tapi ndelok sing liwat nih. Lah mulane didelok dhisik. Mulai tak lek gegeran tak sabet pedang dhuwur mumbulo, Cak. Heeh. Ya. Mumbul. Iya lek tak sabet dhuwur mumbulo supaya gak mudun-mudun. Lah malah kesangsang aku balian. Nek kon sabet ngisor, tak sabet ngisor mendeko. Aku mendek ya. Iya wis ta, wis mesti nang karo menjangan mesti. Nah nek mendek nek iso terus sisan pisan. Cek sisan cemet. Wis saiki ada gegeran. Lah ana wong welas sak mesti perkara napa sih niki ngene. Ya, soal dhuwit ya. Iya, soal dhuwit. Aku ditang peno 100. Heeh. Dhuwit apa? Kakek 100. Kakean. Piro? 5.000 saya. Lah kapan teke? Wong butuh 100 kok engke 5. 20. 20.000. Sik golek wong, golek wong. Suwe-suwe lak tambahke. Tak jupuk ya. Ya apa? Pedang. Perang. Iya, perang. Cuma anu kok wis ireng, cuma ya landhep. Iya. Iya. Aku sing gawa. Nek sing gawa Oh, Wong aku sing nagih. Heh? Aku sing nagih. Iya, aku sing gawa. Sik ya. Heeh. Kan kok gawe nyewani pedang 10.000. Iku sewan ta? Nyewa. Ben men ae sementara. Engko nek wis buyar digawe kerugian ngene lho. Tapi aja sampe ro keamanan, Cak. Iya. Wis. Tak cukup ya. Iya ya. Oh iki ta. Nduk ngarepe lawang. Heeh. Aku ngancam kon. Iya, iya. Carane ngene. Ya apa? Ya apa genahe kon iki? Lah kan wong sian. Oh, sik durung. Sik kan wong. Utang ya utang. Utang. Oke. Oke. Ya ono wong-wong. Ya sepurane, Cak. Hah? Aku gak iso mbayar. Ya apa? Apa? Kon njaluk sepuro maneh? Iya. Wonge menggok mrono. Anjene nggodho wong kok iku. Wong gak duwe iku cobane akeh. Kira-kira wong jereh iku. Wong wis kenceng rene lho. Kene gegeran menggok. Lah pernah nyekel pedang apa wedi? Oh, gak didodono dhisik. Ya iki lho. Oh iki lho, lek iki sugih. Ya apa? Ya apa? Penagih aku ta? Lho, gak ditagih wong utang. Wulan ngarep, Cak. Ya. Lho, wulan tek wulane. Ya pernah iku ku tebel iku. Wong sabar iku ana batese. Kepingin podel lakon. Lho ya aja ngono sih. Sing sabar wong jenenge wong adakno. Aja main gaman lho. Lho iki gak oleh nggih geger nduk embong gak oleh. Karepku gak geger, tapi sing tepak semayamu. Ya wulan maneh. Wulan-wulan maneh entek wulane. Ah, gak aja. Aku tak wajib pisan. Kurang dhisik. Pedang ya, pedang. Kenapa kok nggo pedang iki, Tang? Tak sempal bathukmu kok. Oh, ngono aja kasar-kasar. Lho lek gak kasar ya wong diutang-utang ya apik balekno semoyo-semoyo. Lah ya semoyo lak ono semayane. Lah aku ate nggawa glati barang ngene iki nek kapan gak kok bacokno kon bacokno urusan lho iki. Ya wis ngono mesti isan. Oh, kenemen bareng gak nyekel. Pira utang? Utang 20.000, tak semayan wulan ngarep gak kanthi. Koyo gak tau utang mbek wong. Lah iya udah 20. Biyen ilingo. Wis aja kakek ngomong kok. Sik sik apa. Oh, kon iku tak sebet pisan. Lho, kok salah paham aku kena sebet. Lah ya apa iki butuh dhuwit kan? Iya butuh dhuwit tapi aja nyebat-nyebet ngene harus aja pati lho iki. Lah iya, ya apa kalmu? Iya, apa? Iso ngekek ta gak? Alon dhisik ta, kok. Susah wae tak banting pisan kok. Iki lak malah sing gegeran mbek aku iki lho. Pengen iki tak kek 20 saurno wis. Ngono ta, Cak? Iki aku kapan nyaur nang peno? Wis perkara nyaur kok sak duwe kon duwe saurno gak duwe ya. Iki lho wong, lek peno dudu wong peno iku. Iki lho apa wong-wongan. Nyaur jagano kanca. Kae piye, Mang? 20. Ayo ndi? Iya kok dicek ta. Durung kon trimo ta. Wis kawan ya. Sepurane nek ya. Lah anu tak sauri lho Wis gampang mari perkara saur. Pisan iki ae aku. Iya. Ya. Tak saurne bersih iki. Iya. Lho ya apa? Wong situk 20.000. Ya tapi sik kurang 80. Iya ya. Kontrakane omah kurang kok. Lho, iki lagi isu ah. Iya. Sik isu engko awan lak wis akeh. Ya wis. Maneh. Wis dudune ae. Iya, maneh. Rezeki cek gampang rek. Rezeki iki sak dalan-dalan. Iki lho wong. Iya, rupa. Ya, ya apa? Ya. Hah? Ya apa? Iya, wis ayo dimulai. Aku sepurane aku gak iso nyaur saiki. Kok kon iki gak pisan gak pindho. Kate nyebet ta? Lho ya nek gak nyebet ngenteni apa? Gak nyebet ta? Ayo, tak cekeli. Ayo, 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 ayo. Ayo. Lapo bali? Ayo. Ayo. Ayo, ayo. Iki lha apa sih iki? Aku yo duwe bali. Eh bali hancuri. Hah? Engko ngene aku iki. Iki jupuk dhewe. Jupuk dhewe, jupuk dhewe. Kon iki jupuk dhewe. Hah? Apa? Mana lek nyekel pedang? Nyekel pedang aja kenceng-kenceng lek mrocot nang bathukku kok. Ya wis tak kira-kira. Wah, ya lah dhuwit 20 kali 80. Iya. Lah dhuwit endi, Mang? Lah iku mang kok njupuk dhewe dijupuk kabeh. Jupuk kabeh iki mang ya apa rek iki mang? Lah tambah rusak pisan apa ya. Rusak. Wong iku biasa wong iku bolak-balik. Lah kate ngemis. Lah kate nyusuki kate tak kekno sing cilik yang pedang penuh nang bathukku are. Lah sampe mrocot tak petal aku. Wong ngemis kon bukakno kantong. Kon njupuk dhewe mblakrak malia. Ah kon iki. Wis aku gak nyari ya. Aja nyaur apa? Ayo. Wis tak waneni peno saiki. Kon tak sebet pedang. Wong diajen-ajeni kok gak kenek. Diajeni apa ping pira kon? Pokoke aku wis gak gelem nyaur. Aja nyaur ayo. Ngantem ta? Lho, wak bayi. Wak bayi, wak bayi. Lah apa iki? Anu, diutang kula kajeng dibacok. Kajeng dibacok. Lah perkara apa iki? Utang. Utang. Iki wis tuwek kurang ajar iki. Wong utang lho kok dikurang-kurang ajar. Lah ya kon geger nek bawa senjata tajam. Lho, senjatamu sih iki. Wah, wah, waton masuk wong bawel temen iki. Nggih ngoten watake kasar, Pak. Lho, gak usah kasar-kasar. Hah? Aja ngono kon. Sapa sing ngajur kasap? Ngene gak kurang ajar kon iku. Lho kurang ajar ya napa? Dadak awakmu wani kon gawe ngisor desa kene, ate tukaran, eh? Lho tukaran iki lak urusane enten. Ana sabamu sababe. Lah nek mboten sebabmu sababe lah napa gegeran? Ya apa asal ya. Asal mulai niku lak Kartola diutang kula. Oh, ngono ta? Nggih. Iya, tapi aja main koyo ngene kon ero aku. Ero aku. Sinten sampean? Aku kebayan. Alah. Mecicil. Dadakno wong kebayan, menane lari. Niku geger tengah dalan iki napa sih? Niku mboten geger, Pak. Tapi kenyataan niku mboten. Guyon niku. Nggih. Guyon temenan kok. Temenan wong kate mbajok temen kok guyon. Iya. Ngono iku guyon dacane ngono iku. Lho wong aku dikongkon guyon kok jane. Guyon wong gak ana senjata yang ngomong-ngomong tok guyon. Ya tapi barang niku mboten barang kula. Teko sapa barang iki kata? Yuki Kartola. Teko Kartola? Nggih. Sing mikirane. Lho. Sampeyan minggir. Kok apa sampeyan minggir? Kok apik lah kamu lho. Ayo, Pak. Kon sik enom ate dadi biang keladi arek iki kon. Apa ngejak tukaran arek iki teko kon gamane. Kon isih enom. Aja melok ae. Sik enom. Gaman napa? Lah barang iki dari teko kon. Sinten ngomong? Blontang. Sampeyan wong tuwa. Ha terus kon kudu percaya. Nggih napa mboten didelok dhisik. Kulo seneni aku rek. Tang, temenan teko ndi Tang? Lah sampeyan ya napa? Lho. Jare barang teko kene barang. Lah nggih barang lak teko kon lho. Terus sinten niku? Dari Blontang. Lah nggih duwe kula. Ah, iki jelas ya. Nek ngono sumbere perkara teko kon. Kriminal kon. Kriminal melok ae. Berangkat kandhani kok. Nang pundi? Balai desa diurus kono. Perkara barang niki. Iya, ayo berangkat. Mare perkara tok ae. Kapok kon. Mamula ta, sembarang wong becik ketitik wong ala ketara. Sembarang iki nek gak nurut hukum ya ngono. Iku menyalahi prosedur kon. Kapok enggak kon. Ayo kapan kapan? Blodang. Lah apa ngomong ijen? Ya lah sampean napa balik malih? Ngerti kon? Kok bolak-balik benci aku? Kok bolak-balik benci aku? Anane balik apa ngurus kon? Ngurus napa mandi? Ayo berangkat nang desa. Lho, melok pisan. Lho kate diurus. Iya melok. Aku melok lho.